Masak neh bes, aku dina iki ape ngongseng buncis karonan tempe bes. Lah iki mang tempene tak irisi cilik-cilik terus tak goreng nganti garing kemringsing bes. Lah nek wis garing terus tak entas nggo erok-erok. Terus saiki buncise iki mang tak irisi ngejeng-ngejeng kaya ngene, kok ngono tak godhog sedhelok wae sak umupan ben engko ora patek alot buncise. Kono terus tak gekno bumbu bes, bumbune iki ana kemiri, kunir, bawang, brambang karena tak kei terasi sithik ngono mang tapi lali gak ke video terus tak ulek lah mari ngono terus tak irisno lombok bawang brambang iki tak gongso dhisik tak kei laos terus bune sing bar tak ulek mau bes tak cemplungno terus tak kei banyu sithik tak kei royco tak kei gula lah buncise iki mang tak cemplungno karonan kacange tak cemplungno terus tak aduk-aduk bes lah iki dimasak nganti mateng tenanan bes yo lah nek wis mateng terus iso dipindah ning ngone piring wis kena digawe lawuh sarapan bes.